bahkan satru wencang. Oh iya. Oh, Sinadyanto dikaya apa? Tak rewangi wirang kaya apa aku. Netepi janji anak pola bopong. Yo, tak aku bakal ngupati Raden Prabu Sweden. Raden Prabu wonten pundi? Sinadyanto taun nang widana yen kula dari pangkih punya boten balik palsu wonten Kapuk Sawangga. Bayat mojo adalah babu jagat Dewa Bathara. Tomo, kula pirura. Kowe krungu aku paring dawuh karo kowe to? Inggih mireng. Senadyan kula mandi wonten saklebeting kapika panjenengan. Nyatanipun kula mireng mendika panjenengan Irya yen pancen krungu beneran saka iki aku bakal tuju ana ing kasatriyan Madukara pernahe negara Ngamato mula kang saka iku kok aku durung ngerti dalan ingkang tumeka ana ing kasatriyan Madukara kok apa kowe wis ngerti kok kula capet-capet dawuhkan awit kula rikala sunat sampun nate ngabdi wonten ing Garing Ngamato syukur bejo sewu kok yen pancen kowe sampun isih kelingan dalan ingkang tumeka ana ing kasatriyan Madukara mula kok aku bakal matekaji penglimuran aja nganti ngerti sapa wae aku bakal tunggah gegono kok ingkang ngadosaken ya kok togong Tejawati.